Selamat berhari Minggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita bersama di kontennya Mbah. Semoga di hari yang indah cerah di hari Minggu ini paringono pemirsa semua seger kuarasan, sehat walafiat, penuh dengan kebahagiaan, lancar rezekine, dimudahkan segala urusannya, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Nyoh aku kita jukuk motor. Apa? Piye lah besok ceper piye to? Aku tak jukuk motor. Aku tulung enekno. Lah, sik. Ojo dipateni sik. Ya. Di WA karo Mbak Nana. Piye? Dik Yun, aku ndelungi ngono. Ya wis lah wong ning omah enek pindang. Jadi aku tak nganu ngumbu. Iki kok berarisan nyerpisno motor. Aku dung nang omah dhewean mosok. Mak kan nganggo sing biru. Goncekan mbek Sela. Internet goncekan mbek ibu. Nganggo sing Lho, Sela melok. iya lah minggu-minggu lho. Iya. Iki bocah gak apa-apa to. Engko sementara montore ben ning bengkel. Engko kene mbah golek yo apa. Ndang jupuk motor. Tani guys. Alah. Tani sik sabar. Dikunci, ditutup. Enak bunda. Nanti enek bunda. Iki lho ning kono, enak bunda. Ojo mbok anu sik, soalnya belum pakai. Dibab. Mbek anu hati. Wes patene sik tak tutupe. Cus. Es lumbu. Entek Mbak laris ya Mbak ya. Intan senengane kerupuk ngono kuwi Mbak. Kerupuk plontrong-plontrong iki Mbak. Sampeyan go entuk ceker remes Mbak. Tak pesen anu sale peteng Dik. Heeh, ceker remes Mbak. Tak ambek Pak. Iya. Iya. Ambek tukokne tang. Iya sesuk nek enek. 5. Iya. Iya. Kok makin tak. Entek Mbak, alhamdulillah Mbak Klarisan. Besok 5 Mbak Intan ya. Bumbune 2. Wong dek niki nek maem ora dimam dhewe kok Mbak. Engko eling bayi, eling Bunda Dewi ngono di anu. 3000 tak ambek Mbak Intan. Iya, tahune Ceker seng. remes. Ceker remes. Ceker remes. Kerupuke kerupuk plompong. Ngene iki eling ndek biyen awake dhewe nek ijol rosok ya, Mbak ya. 5 berarti 10.000 heeh. Apalagi iki? Wes, Mbak. Sudah semua. Iki mang bonggone sapa ora roh lho. Iya, Mbak. gak apa-apa wes kayak kono. Tapi iki mang yo bature iki ya, Mbak. Apa dhewe, Mbak? Lah wong protol lah paling Dik. Wes Wes. 99. Terserah yang penting. Bar jogging. Allah lah yo, lintang kabeh. Bar jogging lah, salwa. Lho ya gak ketok, guys. Ini lah. Nah, ketok. Lumbu. Lumbu. Boten anu pemirsa, nek lumbu mriki nggih pemirsa niki tak critani kan enek sing teko. Napa mboten gatel to Bu Ibu? Mboten. Mboten kok pemirsa. Pokoke niku bumbu dibikin to pemirsa nggih. Molak-malik cemplungke bumbune dulu to. Baru lumbune. Mboten gatel kok. Di sayur asem nggih oke, di sayur lodeh nggih oke. Terus
terus mengke karo gawe krengseng teri apa krengseng pindang sing asin-asin ngoten niku. Diseti ngene iki. Lumbune lumbu pari cilik-cilik. Nah, kalau di tempatku anu Bu Yuni, lumbu itu sing dimasak gagangnya saja. Maksudnya ki awake tok ngene iki lho pemirsa. Godhonge mboten. Godhong iki enak lho pemirsa. Nggih mboten bohong kok topi to. Winu kok. Dadi sak piro niki mengke hak istri tok dipilih tok lho sing nom-nom ngeten iki. Kan? Apa? Aku kok iso ceguken lho polan piye? Nek ceguken ki nganu nduk minum air putih sing akeh terusan apa kuwi nek ngarani? Bernapas. Napas ngono lho. Oh, saya ngeten. Wes, ketok komplain aku. Lah kan sing ketok sik film tok lah. Sing ketok sik film tok, Nduk. Lah kae wong artis jere ra diketokno ki piye? Artis Sikilku. Ya oh maaf, lali aku. Artis kamar mandi pemirsa lah piye? Isu wis ngiseni kamar mandi. Oh, entek. Kabul lak yo nek ngono lah yo. Delok ngombe sik aku kok dadi melok trenyoh aku. Ngombe lungguh, nek ngombe lungguh. Wis. Tarik napas. Napasnya ditarik. Loh ya. Wes dadi sutire lho. Ngene lho, ikuti Ibu. Lungguh ha. Ibu ikuti. 1 2 3. Ditahan. Tahan sik. Kuping tengen dibatak. Tengen. Ping piro? Yo sak bebek bernapas. Kuwi nek caraku lho ya mbok nek carane jenengan kan beda-beda. Nek aku caraku ki ngombe banyu putih terus menghirup napas. Wes, Bu. Ngene terus kupingnya dijewer dhewe terus. Ngono. Iya. Terus Ye, cek cebuken. wes. Oh, cek. Iki sing tuwek-tuwek kedua. Besok lo sapa, Bu? Mbah ki mang di WA karo bakule, Dek lungguh, Dek. Cek loro. Jal. Intan yo kuwi gak lupa tahu fantasi. Tapi tenang insyaallah tanek pamane enek Mas Pras wis dodol tak. Lho ya. Neh ngono neh, kupingnya ditarik neh. Hirup napas. Peng lo iki lo Bu kupingnya dijawer. Yo, kuping siji ae rasa loro deh. Ora usah nyundir-nyundir ngono gak usah to yo. Ya wis ngeten iki pemirsa kegiatane. Besok ini karo Intan. Dede saking asike milih tahu fantasi to, nyakeli tahu fantasi dede makan padahal pengen tempene keri. Wis ibu tak mlayu sedelok bener bar iki, gak usah hilok. Aku tak ning omahane. Iya. Mas Pras jane ning. Lah HP-ne kurang nek turu cah Kok marek. beren aku ngerasano. Mungkin Mas Pras ngomong kan. Apa? Mungkin mungkin bayi piro ya, bayi pitu mungkin ayo kok bayi pitu. Iya ya pemirsa. Bayi itu ngomong. Maksudnya ya membantu ngomong. Dijawarna. Lah dhewe risik.
dijeweri dhewe kono. Mak cetek urung rene. Isik juga engko juga duit arisan. Intan wis gak punya arisan lho ya, wis selesai. Entokne sok mben lho, Bu. Ya lek melok nek ra melok ya ora entuk. Wis bar itu ketoke wis gak melok kok, Nduk. Wis gak melok arisan, Ibu. Dah melokna sapan sok mben. Insyaallah mbok gak ketoke. Melokna yo sok mben ya, Bu. Aku nek wis entuk duit akeh ya. Insyaallah. Melokna. Insyaallah. Iku jenenge kentang. Budi. Iki Yo mang gale talese ya. Tales. Tales. Mbak mau enggak di ini. Numpak biang lala. Engko Intan rono. Dek bengi ape rono? Udah. Enggak. Malam Minggu kan ruame to, Nduk. Ya. Malam Minggu kan ruame. Nek engko bengi kan malam Senin mungkin wis rondok lerep. Ono. Muga-muga ya Nduk gak udan ya. Ujudan sik ya. Aja udan sik pemirsa Intan pengen numpak biang lala jere. Kok kan aku tuku jajan kono nek toko jajan kok. Alah lah kok sing dipikir jajan sik. Aku tuku jajan iki. Kono nek toko jajan aku toko. Oh, iya. Wis tak jewer jek iso ae. Ayo. Model Kaget aku. Pe model sak pirone? Sak wit klopo modote dhuwure. Lah ibu Intane modote ra mendhuwur, menyamping. Wis pateni sik, Nduk. Nah, pemirsa ini bumbu-bumbunya nggih pemirsa enten lombok, brambang bawang, kencur, ini kencur tumbar. Terus bisa dikasih garam secukupnya ya. Terus ditambah gula nggih. Gula nggih sak cukupe mawon nggih pemirsa, ora usah banyak-banyak nggih. Soalnya pemirsa wis manis-manis iki sithik ae ya. Langsung diulek nih pemirsa. Wes ngene tok bumbune. Are sedep ini lho pemirsa, ditambahi tempe bosok siji ae. Loro yo gak apa-apa nggih. Tergantung selera. Wes bari iki aku tak ndang langsung terus. Terima kasih pemirsa sudah dikasih info ilmu-ilmu yang bermanfaat. Bu Yuni kalau kasur nggak dipakai mending dijempalekkan. Cuma aku mbek Intan kok ibu kancani ya Nduk ya. Oke, siap Bu. Ini kilo pemirsa aku sewenang pemirsa memberikan informasi, memberikan ilmu yang sekiranya aku gak roh iso dadi ilmu. Jadi ilmu yang bermanfaat kuwi ganjarane akan mengalir terus. Contohnya pemirsa-pemirsa yang baik ini iki lho. Ngekeki aku ilmu. Ini harus nganu Bu, ini begini lah. Terima kasih ya Allah. Iki pemirsa, tempe brosok. Walah ambune khas luar. Daune khas luar. Tak kene tomat saidik pemirsa, sithik ae pemirsa, sithik ae. Lah kok medeni to, Nduk? Bar tak umbah pemirsa. Angkasa. Luar angkasa, sithik ae pemirsa. Iki kok tampil barang iki. Kita ngelapi kompor. Ngene tok wis, pemirsa wis ngene tok. Terus kancane tenan ya, Nduk? Inilah Intan. Terus Nduk madhep ibu ah. Lho ya cek ceguken ae pemirsa. Oh, iki pindah mateng. Ngombe neh kok. Ya. Silok Nduk. Oh yo, gak boleh ngrasani. Yo.
Enggak warak ketemu. Gak boleh. Orang bayi kan tanya tok, berdahar yo wis aduh. Nah, tadi kan pemirsa bar diulek terus bumbune sik to, bumbune masuk. Bar bumbu masuk lagi lumbune. Insyaallah mboten gatel nggih pemirsa. Yo gak gatal ya. Gak wis dikeki nyemek-nyemek ngene wae. Genggong galon panas. Iya wis. Ini. Iki sajatan mawon. Walah ambune sedepe ra kaprah. Kita lanjut untuk ngangkat kasur di rumahnya Mbak Indah. Ya, terima kasih ya pemirsa. Delok kan dicoba dirasa. Rasanya piye? Enak ya. Plenak-plenik, plenuk-plenuk, apa pletak-pletik utawa piye nggih to? Nah, dicoba. Biar Intan yang mencoba. Lah kok nganggo sendok cemplis ngono to, Nduk? Kok opo sithik ae kok ah. Bismillahirrahmanirrahim didamu sik. Luar Angkasa luar angkasa. Oke, kita lanjut jomplangno kasur di rumah Intan. Gak usah, Dok. Nyemek-nyemek ngene ae, gak usah kabeh. Gandang. Oke. Mari kita mengharap pokoknya. Iya. Nah, wis salam ya pemirsa, esuk mau pas mateni lampu. Bondo kasur iki. Iya lah, Dok, ora tinggu kan. Duh, iki nggone sapa, Dok? Bah, mo. Listriknya ndek. Hah? Terima kasih untuk pemirsa semuanya yang sudah selalu memberikan saran-saran yang Amin, Nana. aku mau golak nih di landukku. Terus ditilihi terus pemirsa nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat bora. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat bora. Oh, gak patek kuat, Dok. Aku nyoteng, sih, Bu. Iya, gak. Oh, ngono. Iya, dijempalek nang ngene, Dok. Soalnya gak dipakai. Ben gak rusak. Iya, ben gak dienggo. Wes iki jame Intan kae. Gak usah diambil ya ben kene ya jame ya, Dok ya. Wong wis duwe jam. Nek delok jam biasane Intan ning HP. Iya, ning HP ku dhewe no. Terus sing belakang bar iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wes. Cek. Pokoknya ketok. Iya. Cek, Dok, sabar. Oh, gone Mbak Sri gak, Dok? Ya. Oh, gak gone ibu kok. Ibu aman. Antan listriknya entek. Wes iki aman ya ini ya. Wes. Ayo kasur sing sitoke. Iya, sik sabar. Apa kuwi? Sik. Entar dulu Mbak Indah terus spraynya tak ruwesi ini kabeh. Kita agendakan bersihin apa ya istilahnya ini panggonan banyu iki. Sik, Lah kae Mas Pras. Mas Pras. Iya. Lah iku kena gawe tahu fantasi, tapi awakmu pas kadung pesen Mbak Nana terus kok bendino ya Intan ki pamane tahu fantasi. Terus ngono, uga duwe liyane ngono genten liyane apa. Kaya kemarin kuwi Golang galing. Roti Andini.
Ya terus latihan gini. Gulang-galang, Bu. Maksudnya ibu nek wis pesen peng 5 kali, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Kuwi mendek sik ganti opo ngono. Iya. Berarti ngono. Ayo saiki pindah ke sini. Nendi paraem. Rena lah nanti. Nah. Oke. Oke. Kita belum songi. Iki bodone ndi anune pemirsa. Apa mah, Bu? Ini kita wih lah. Kita tambah. Oke. Lu mang lape keri. Wis rapat. Kamu aku ya. Bismillah ya Allah. Iki remote AC ning kene. Ibu nyetel AC piye ben gak sumuken? Kudune kuwi ditutup lawange. Iya piye ya tas setel AC. Gak usah. Sumuk. Pak Carek kupluke kuwalik. Ngene sapa iki? Gak roh. Gede Mas Dimas di biyen nopo. Wis tak jempaline maneh iki tak umbahe. Walah tenan to dianu tikus do Ton. Ton. Ho Ton. Tenan to. Tenan Wis tak jempaline nggih pemirsa. Tak umbane kabeh. Nggih pun pemirsa nggih demikian konten hari ini. Iku seperine kasure sapa ndek kae iki? Dek biyen banget iki. Gone Bunda Dewi, terus Bunda Dewi pindah ning Sulawesi digenteni ibu. Kuat ora? Ibu kayak urung duwe dhuwit. Tak cicil tan. Tak cicil sik ya Dek, di jaman kae. Nyon. Gak apa-apa. Ya wis pemirsa. Ketok ora? Ketok. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat semuanya. Sakit yang paringnya sembuh. Iya. Semoga nanti diberikan amalan yang saleh dan salehah nggih. Amin. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.